teng kamus niku hafaro yaghfiru min babi doroba yadribu. Nek ojo ikhfar ya ora konangan, padha goblok. Tapi nek cara kamus niku ikhfir thaibah. Qala faqultu wa ma thaibah qal summa dhahaba andi. Di iskunane kuno malaikat nek ditakoki ra seneng. Ikhfir thaibah dari Abdul Muthalib. Thaibah niku napa? Summa dhahaba andi. Jadi malaikat itu rasa seneng ditakoki. Falamma kana al-khawtu raja'tu ila matji fanim tu fihi faja'ani faqala ighfir barra. Wong Thaibah dijawab saya muni ighfir barra. Qal faqultu wa ma barra qal summa dzabaan. Malaikat itu ya mutungan. Nanti kena mutung berarti kaya malaikat. Napoki raja malah digenti ya. Pertama ighfir Thaibah. Wa ma Thaibah dzabaani. Ighfir barra wa ma barra dzabaani. Falamma kana al-khawtu raja'tu ila matji fanim tu fi faja'ani faqala ighfir al-madnunah malah digenti meneh kan. Qal qultu wa mal madnunah qal summa dzabaan. Ribet kan? Falamma kana al-khawtu raja'tu ila matji fanim tu faja'ani faqala ighfir zamzam. Qultu wa ma zamzam. Cek takok zamzam lu nopo? Qala tunzafu abadan wala tudammu. Dadi ora bakal sat selawase wala tudammu. Ora iso diwodo, maksudnya ora mungkin terus zam-zamu dadi bau atau dadi asin sing akhirnya madmumah napa. Jadi walhasil di antara sifat khas zam-zam la tudammu. Jadi tidak ada orang komentar kalau zam-zam itu madmumah. Ya, ciri khas zam-zam napa la tunzafu abadan wala tudam. Taskil haji sal a'dham wa ya bainal farsi wad dam inta naqratil ghurab al asam inta qaryatin naml. Qala Ibnu Ishaq falamma bayyana lahu sya'naha. Nak bayanan rakno sapa Allah nak kepengin dibas ya falamma bayyana lahu napa sya'nuha wa dulla ala maudiha wa arafa'na qad sadaqa ghada bi mi'walihi. Iki mulai proses napa ngeduk. Ghada mengko isisan sapa Abdul Muthalib bi mi'walihi kelawan tongkate Abdul Muthalib wa ma'ahu ibnu Al Haris bin Abdul Muthalib. Jadi Abdul Muthalib badhe ngeduk Zamzam yang posisinya dekat napa Baitullah dibarengi putrane namanya Haris bin Abdullah. Laisa lahu yauma idzin waladun ghairuhu. Zaman iku putrane Nabi Haris dereng enten Sayyid Abdullah. Fa hafara fiha falamma badali Abdul Muthalib at-tayy. Falamma badal mung semasa pertira oleh Abdul Muthalib apa at-tayy apa bekas sumur. Pokoke tayy niku kubangan sing menunjukkan kalau itu apa? Sumur. Kabbara mongko maca takbir sapa Abdul Muthalib. Farafat mau ngerti sapa Quraisy nang Quraisy ana saten Abdul Muthalib kot adroka teman-teman metuhi sapa Abdul hajati Abdul Muthalib. Jadi ini cerita gitu. Terus kunane kuno sederenge Kanjeng Nabi ya sono wong maca takbir. Iku nunjukno nek ana fatrah iku ya ana sisa-sisa millati napa Ibrahim. Buktine ketika kasil hajate napa kebar. Tapi ya rada keliru. Ya takbir ya jalan kelirune nggih. Jalan jenenge ora ditunggu. Faqamu ilaihi. Faqalu ya Abdul Muthalib innaha bi'ru abina Ismail. Iku kunane kuno nak proses dibaro nak kasil digugat. Jadi kowe hasud ku ya ana sanate no. Dadi nak proses Abdul Muthalib dibaro dhewean. Barang wis kasil kabeh wong Quraisy, ya Abdul Muthalib innaha bi'ru abina Ismail wa innalana fiha haqqan fa asyrikna ma'aka fiha. Dadi wong hasud iku ana sanate no. Sanate terusno ya hasud biasa. Kowe ra hasud sok biasa wae hasud. Biasa keliru dan keliru isin. Kowe ra keliru hasud ya keliru liyane. Goblok ku yo keliru bang saya. Yo ana wong goblok ku kula dongakno ora ada penyakit hasud. Lah hasud piye dosa? Goblok yo dosa padha biasa wae ora usah. Biasa wae. Kalau ada sapa Abdul Muthalib ma'ana bi fa'ilin. Ga iso sing methono aku yo wae ketok. Dia wong oleh egois. Ma'ana inna hadal amraqat khussistu bihi dunaku. Mesti dipene aku, berarti pilih pangeran yo aku, berarti kowe kutok. Wa utituhu min bai niku. Semua ngono ae sing legam. Qad khusus itu teman-teman den khusus ingsun bihi bihadal ma'dunakum wa utitu lan tiga ingsun hu ing Zamzam mimbai nikum. Faqalu lahu fa ansifna fa inna ghairu tarikika hatta nukhasimaka fiha. Saiki kita harus sadar, padha sadari piye-piye ra wae mutok wae wong akeh. Harus cari keputusan, cari orang yang bisa bikin apa? Keputusan. Qal faj'alu baini wa bainakum man syi'tum uhakimkum ilaihi. Faj'alu mongko gawe sira kabeh bini wa binakum mak wong sik tunggu ngamper sira kabeh hakim. Mongko golek keputusan kita kang sira kabeh ilahi maring man. Jadi mulai dulu orang ya cari. Sudahlah kita cari juru putus. Siapa yang bisa memutuskan sengketa ini, napa? Faj'alu baini wa binakum man syi'tum hakimkum ilaih. Qalu kahinatu Bani Sa'ad. Nah iki kuno temlane mau ya ono benere kabaro ya ono salahe. Wong
Abdul Muthalib baik Kanjeng Nabi golek keputusan ngongkon kahinatu Bani Sa'd bin Husain. Dia mau separuh bener, separuh salah. Kok zaman qala na'am jare Abdul Muthalib yo gak masalah. Qal wa kana bi asrafis Syam. Fariq bi Abdul Muthalib wa ma'ahu nafarun ban. Pokoke saka Mekah golek dukun nganti nek putih Syam. Jadi konane kuno dukun niku laris nak ado, nak tompe ora percaya. Dadi ada kan macam kok. Apa orang yang main pinggir kali terus wong ora tahu apa aduh terus aduh golek wangel terus numpak perahu elek paham ya dukun kok tonggo gak gitu kali mau balik ha iku tuh aduh nek wong alim pareklah dipercaya balik gak iso kudu adoh wong alim tonggo lah iku percaya Faraqib Abdul Muthalib wa ma'ahu nafarun bani abihi min bani Abdi Manaf Warakiba min kulli qabilatin min Quraisyin nafarun qal wal ardu idza kama fawis. Qal sewaca pas iku bumi iku mafawis niku mahalik. Dadi teng kamus warai ben rondok ngalim, ora alim banget wae rondok. Wong Arab iku kadang bahasa iku nganggo bismitadodi. Dadi balagoe wong Arab iku aneh. Termasuk jamak iku at-tadodi walian, no? Walian. Kok anggere wong eling abang, misale eling walian, eling swarga, eling neraka, eling apik. Termasuk jamak itu muqabala. Wong Arab itu nak darani apa sokhra sing mematikan itu mafawis. Tapi ku walian, apa? Mestine mahalik, napa? Mahalik. Wong Arab itu gak siap ambek kenyataan nak iku mahalik, sesuatu yang bisa menghilangkan nyawa. Terus nak darani mafawis. Wong Arab itu yo lucu, dadi kadang bahasa Arab golek waliane, napa? Mulane Kanjeng Nabi kadang mboten seneng kadang-kadang tapi kadang ya seneng kadang mboten. Anak mau jenakno nafe. Karena apa Nabi kok pas golek ya ora ono la nafi al. Tapi kadang ya oleh. Maksudnya jeneng apa iku ya ribet kan? Apa? Ya ribet. Ya ribet. Ya tapi ya kadang ngono kadang ya ora mesti kok. Qal faqaraju hatta idza kanu bi ba'di tilka mafawis bainal Hijaz wasyam fan ya ma Abdul Muthalib. Banyu entek padahal ning napa? Ning Sokhra ning Sahara ning gone napa padang pasir. Fadhami hatta ekonu bil halakah. Kabeh yakin apa fadhami mongko ngelak sapa kabeh hatta ekonu bil halakah sampai yakin nak mati. Terus fastas qauman ma'hum min qabaili Quraisy. Dados Quraisy itu kan mulai Bani Kinanah. Ono ngene apa? Bani Kinanah. Lah Abdul Muthalib ini kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Abdul Muthalib mau bareng-bareng mbek Bani napa? Hashim sing kelompok Bani Abdi Manaf. Walhasil iki menjadi klan-klan yang kecil. Sangka Quraisy dibagi-bagi Abdi Manaf dan lain-lain. Nah, kelompok Abdi Manaf itu dipimpin Abdul Muthalib. Kentekan banyu. Fastas qauman ma'hum min qabaili Quraisyin. Bareng banyu entek jaluk dulur-dulure cara saiki misanan minduan. Fa'bu alaihim. Moh jadi medit itu ono sanate. Mung nak cocok kok njaluk. Oh, mau lagi tukaran kok. Njaluk. Terus sono ana wong dhisik yo. Dadi wong lagi tukaran kok. Fastas qauman ma'hum min qabaili Quraisyin fa'abau wa qalu inna bimafazatin wa nahnu nakhsha ala anfusina mithlu ma asabakum. Lah nek njaluk kowe aku melok ngelak pisan mati bareng. Moh, sing mati kowe aku ora usah. Falamaro Abdul Muthalib masona al-qaum wa ma yatakhawafu ala nafsi wa ashabi qal madza taruna qalu marayuna ila tabu'un lirajul famurna bimasita qal fa inni ara ayafira kullu rajulin minkum khufratahu li nafsi bima bikum al-ana minal quwas. Dadi Abdi Manaf sak turun-turunan Abdi Manaf kon gawe keduan wis ge kuduan nggo pemakaman masing fakul lama ma tarajulun dafa'ahu ashabu fi khufrati summa waruhu waronu napa mendem ya waro yuwarin bawa coba waruhu ya oleh tapi normalnya ya waruhu mergo nganggo alif napa maksura hatta yakuna akhirukum rajulan wahidan fadhi'atu rajulin wahid aisaru min do'ati rabbin jami'an qalu nikmama amartabi ya pendapat iku apik faqama kul wahidin minhum fahafara khufrata tsumma qa'adu yantazirunal mauta atsan dadi mati ya oleh persiapan kon gawe kuburan terus tengok-tengok ning jogangan iku ngenteni apa mati. Nah, jadi mengenai mati ya boleh. Timbang nyaur utang abot atau mati serat. Saiki bang kan ngono, nak mati kan gak ditagih. Jadi nak bener utang mati.
Sumaina Abdul Muthalib qala li ashabi, tapi sesuai pikiran Abdul Muthalib berubah. Jadi istihad ya oleh rubah. Tadi padahal beliau sendiri yang utus seperti itu. Beliau yang memerintahkan itu kemudian akhirnya dirubah. Suma in Abdul Muthalib qala li ashabi, wallahi inna ilqa'ana bi aidina hakadalil mauti la nadribu fil ardi wa la nabtaghil anfusina la adzun. Urip ngenteni mati itu enggak keren. Fa asallahu ayyarzuqana ma an bi ba'dil bilad. Wes saiki aja ngenteni mati, wes ayo do melayu. Meneruskan perjalanan irtahilu saya udah budalan fartahal hatta idza farihu wa man ma'ahum min qabaili quraisyin yang jurun ilhum mahum fa'ilun taqaddama Abdul Muthalib ila rahilati. Dene maju numpak kendaraane falam manfa'at bi infajarat min tahti khufiha ainu ma'in asbid. Dados Abdul Muthalib gitu yang keramat ketika beliau memutuskan pergi apa ning bekas napa kakine kudane niku napa infajarat ainu ma'in apa asbid. Terus niku ngetokno nak nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku wonten teng Abdul apa Muthalib. Jadi keramat yang ada di ceritanya Hajar sekarang ada di Abdul Muthalib. Jadi infajarat min tahti khufiha ainu ma'in apa asbil. Fakabbara Abdul Muthalib wa kabbara ashabu. Sumana zala wa syariba ashabu wastaqau hatta malau asqiyatahu. Sadaya dibagi kabeh sumada al qabaila min Quraisyin. Terus sing medit-medit mau diundang kabeh. Faqala halumma ilal ma faqad sakona wa. Wis kowe dhisik medit lah saiki gak apa-apa njupuk banyu iki. Wong ratu kuwae. Dadi iki bolo mau perkara ratu kuwae wis kene wis. Dene kan mangkel, mau kan njaluk ora oleh. Barang dekne keramat, halumma ilal ma faqad fasrobu wastaqau. Faja'u fasaribu wastaqau. Sumaqalu qad wa qadolana alaihi Abdul Muthalib. Wis demi pangeran sing keramat iku kowe, aku anut kowe. Mergo sing ngetokno keramat. Lane anak lono masyarakat wong kudu ana kramate ya. Dadi dhisik Abdul Muthalib dinut Bani napa Kinaanah yo mergo napa keramat. Qad wa qadala ka alina ya Abdul. Iki Allah sing keputusan sing diparingi keramat ku kowe. Wa wallahi la nukhasimuka fi zamzam abadan. Oh, dadi mergo kalah ya sekarang. Wah, dadi keramat itu penting, wis. Innal ladzi saqaka hadzal ma'a bi hadzal falat lahu alladzi saqaka zamzam. Sing maringi jenengan keramat iso ngeluarkan air saka padang napa pasir iku lahu alladzi saqaka zamzam farji ila siqayatika rasidan wis mon zamzam pak jenengan faraja wa raja'u ma'hu wa lam yasilu ilal kahina wa khalu bainahu wa bainar. Dadi intine iku sekunane pun Abdul Muthalib iku keramat. Terus kalau Mas niki mriki kula nggih kangen Mbah Mun nak cerita Abdul Muthalib mesti dalil wa yuntabul mausulu bil ladis tahar kabi rizam zamin yali waman hafar. Terus Alfiyah sange senenge keluargane Kanjeng Nabi nak nyontokno munada mantub napa wa man hafara bi zamzamah napa wa man hafara bi zamzamah. Terus nak damel munada mantub niku nganggo lafaz sing terkenal. Abdul Muthalib itu identik dengan orang yang mengambil atau yang menggali ulang zamzam. Lan wa yuntabul mausulu bil ladis tahar kabi rizam zamin yali waman hafar. Qala Ibnu Ishaq fadal ladzi balaghani min hadis yang benar-benar jadi zamzam sakjane wa rumun sorib tapi niku nazumal. Waqat sami itu man hadis Abdul Muthalib annahu qila lahu khina amara utawa khina umira bi hafri zamzam. Sumat bil ma'ir wa ghairal qadar yaski haji jallahi fi kulli miyar. Sumat umong kono li jalu osira bil ma'i iklan banyu arriwa kang nyegerna ghairil qadar kang ora napa ora rusuh ora butek yaski kang iso nyirami apa iki lama haji Jawa ing wong sing haji ning Allah fi kulli mayar ing dalem saben-saben napa niku kebutuhan napa niku nomor pinten mboten nomor niku pinten 100 niku 144 ya pinten 111 haji Jawa ing pira-pira wong sing haji ning Baitullah fi kulli mayarin ing dalam sakabehane ibadah. Wal murad bil mayar manasikul haji wa mamadi utaah. Laisa ora ana iku yukhafu laisa sya'nu yukhaf minhu apa syai'un ma'amar selagine Baitullah jerami. Mun fakhara Abdul Muthalib hatta qila lahu dzalik ila Quraisyin faqala ta'lamu supaya ngerti sira kabeh an nikot umir tuan akhira lakum zamzam faqalu fahal buyina laka. Maksudnya cerita niki ketok nak awalun nubuwah iku ar-ru'ya as-shadiqah. Kawitane nabi ku mesti dikawiti napa ngimpi, termasuk ngipine Abdul Muthalib. Mungkin sampean ngerti, sausé niki khatam nanti mungkin ngerti.
Faqalu hal buyyina laka aina hiya. Ketika jenengan badhe mengambil Zamzam, apa di mimpi itu dijelaskan aina hiya? Qala la. Abdul Muthalib gak mau pokoknya kon ngeduk Zamzam tapi ora dijelaskan di titik mana. Qalu farji ila madjaika alladzi ra'aita fihi ma ra'aita. Yo turun nek. Ya lucu kan. Turun nek mandone padha. Fa iyyaku haqqan minallah yubayyin laka. Nek jeneng ngimpiku bener kok pangeran nerangno. Wa iyyaku minasyaiton fala ya'uda ilaika. Lah ning ngimpi nak terulang-ulang iku yo nek kowe ora pira kowe faktore masalah ada di Anda ini ora iso diukuran. Nah ukurane ajane fa iyyaku haqqan minallah mesti yubayyin laka wa iyyakum minasyaiton fala ya'uda ilaika. Faraja Abdul Muthalib ila madjahi fanami fa utiya faqila ighfir Zamzam. Innaka in khafarta lam tandam wa ya turasun min abikal azam. Jadi turos itu bahasa kuno nggih. Turos saiki kan sering to ono turos. Ono kitab-kitab Basim jenenge napa? Turos wa ya turasun min abikal azam. Jadi Zamzam itu warisan leluhurmu. La tunzafu abadan wa la tuzammu. Taskil haji sal azam misluna amin jafil. Koyok nuam sing jafil. Kiye-kiye kuna maknane nuam iku unta, jafil iku sing ijek liar. Lam yuksam. Jadi maksudnya Zamzam ini sementara iki liar, mergo ora ono sing ngurusi. Yang duru fi nadhirun limuna'am takunu mirasan wa abdan muhkam. Laisat kabak dima qata'lam. Wa hiya bainal fardi waddam. Ya masyhur bainal fardi waddam pokoke walhasil niku rungokno tenan nggih. Kowe nak putus asa ning zaman akhir iki, zaman akhir misale mbok arani zaman tauhid, zaman maksiat terus kowe putus asa gak nglakoni kaapian iku goblok. Mergo kunane kuno iku kaapian dikelola Allah mimbeni fardin wa damin labanan khalisan saikol. Jadi kaapian mulai kunane kuno dikelola benal khabithen napa benal khabithen. Ana khabise napa? Farsin yaiku teletong, khabise dam natsun farsun ya napa natsun. Tapi Allah iso ngelola ana labanan khalisan. Kaya ning Indonesia iki wong katokan cekak ya akeh, wong udo ya akeh, wong maksiat ya akeh, tapi wali ya akeh. Justru iku ngetokno pintere pangeran. Gawe wali kok ning daerah maksiat. Jadi gak usah putus asa, oke geblek nak putus asa. Kunane kuno iku barang apik dikelola mimbeni farsin wadamin. Kayak Zamzam iku jenenge bumi iku yo wong buak sampah ning bumi, wong ngising ning bumi. Tapi mata air iku wa ya binal farsi wadam. Lane wa innalakum fil an'ami la ibrah mustiqum mimma fi budunihi min bani farsi wadamil labanan khalisan sa'iqal lisyari. Seneng Quran nggih ngoten, ana sing ngadol Quran, ana sing saking wedine ngapal Quran, wedine lali dosa terus rapal blas. Lha wong rapal kok di alasan. Jare wedi dosa, lha ora dosa kuwi dosa liyane. Aneh aku ana wong sak suci ngono kok aneh. Lah nek kowe ora dosa lali Quran terus ora dosa liyane top. Dosa liyane wis kadung akeh. Kowe ana wedi opo? Wong aku wis kiai itu ya diwarai ngono. Amatir yo ono. Nek amatir kulo nu bacane ben apal Quran tapi wedi apal lali terus dosa. Terus kowe nek ra iku ra dosa liyane. Wis kadung akeh menisan. Lumayan dosa tau apal Quran. Pas ke ngapal lo dianggap seneng Quran terus ridane Allah malah keren. Wah aneh-aneh. Aku goblok jadi syariatno. Aneh. Yang jelas itu Allah iso ngelola ngangkat wali mimpeni fardhu wadai. Eling-eling. Itu biasa. Sekolah Ibnu Isyam hadal kalam waladi kalam hadisi Ali ridwan min karim qawi la tarzufabatan udama qali inta qaryatimli indana sajaun walesa syi'ra. Qala Ibnu Safazamu annahu khina qila qal wa aina hiya qila lahu inta qaryatin namli. Akhirnya Abdul Muthalib takok, posisinya di mana? Neng kampunge semut. Haitsu yang kurul huruf hudan. Sesuk iku ana gagak sing matuk-matuk ning kono. Wa a'lam ayakana dzalika kana. Tapi intine ngeten, rungokno tenan. Wong nak parek pangeran tenan iku alam itu menopang. Jadi takok iku pangeran ketara nek iku kersane pangeran. Lah anak saiki kan gak berdasar pita harta karun apa? Peta apa harta karun. Nak riyen mboten betapa dekatnya wong ning pangeran. Jadi makhluk sing ora ndek akal iku dikondisekno pangeran. Tempu di Gusti. Ya pokoke ana kryatin namlin kono ana daerah semut. Lah ukurane sepundi? Sesuk iku ana burung gagak sing mematuk-matuk ning kono. Saiki ngondisekno burung gagak nek gak pangeran gak iso. Nek burung gagak marane kowe kan meh mati wis. Itu ora perintah pangeran iku. Iku maksudnya jare gagak
Maksudnya iku ketara, nak alam iku mesti tunduk mek kersane apa? Pangeran. Mulane kadang-kadang kula luwih seneng kenal kewan. Mergo luwih orisinal apa? Mulane wong nek wali nggih para pangeran. Mbok jalur alim, jalur fikir pokoke wali lah, pokoke wali. Iku wadab wal ghazala yasadani laka berisalah. Jadi nabi iku top tenan, iku nak wis diakoni kewan. Mergo mesti iku kersane pangeran. Abdul Muthalib ketara waline mergo alamate nganggo kewan kabeh. Indah qaryatin namli. Piye khaisu yang kurul huruf godan. Ya sesuk ora ono. Bareng delok ana gagak tenan terus sesuai iki nunjukno nak ngipi ku yo hak, ngipine wong waras maksudnya ngipi yo hak. Terus alam itu ya mesti ngerespon tidak lambai para wali. Larian itu biasa wali dolanan mbek macaan, dolanan mbek ulo riyen biasa. Wali-wali riyen tu dolanan mbek kewan tu. Wali saiki kadang dolanane seripet. Terus Fahuta Abdul Muthalib wa ma'ahu ibnu al-Haris wa laysa lahu yawma idzin waladun ghairuhu. Fa wajada qaryatan namli wa wajatal ghurab yang quru indaha bainal wasanan. Dadi intine dadi ketokna alam iku menopang kersane para napa wali. Di riyen wali-wali iku cukup dibantu kewan. Nek Kanjeng Nabi ngoten. Kanjeng Nabi wis sampe ning ndi dikawal mendung wis. Wae alam itu pasti ngerespon para nabi, para wali. Ini juga wali-wali, ribet ngadepi wali, ribet. Kalau didukung hewan macam-macam, wah repot deh. Dia ini ragil mateni uang, tapi kewan sing loyal dia ini sama mateni, dia ini rakan hisab wong kewan. Wali dia seneng, mangkelnya kesampean. Repot ngadepi wali repot. Man adani walian, fakot adan tuhu bil harbi. Ngelawan waliku jadi pangeran, padha karo ngelawan aku. Ngelawan pangeran si alam, melok nopo ngelawan. Ini jegeman wali-wali, ribet. Wali urip. Wa wajatal ghurab yang quru intaha bainal wasanan isab wa naila. Yo ono iki kan cerita ya. Yo ono futuwah sing dadekno ketara ono nubuwah. Itu orang-orang Quraisy cek ngerti alamat ngipi bener ngene-ngene. Tapi yo cek ono jahiliyah. Mulane ono isab napa? Naila. Isab naila ku nama berhala. Alladzaini kanat Quraisyun tanharu indahuma dzabaiqaha. Jadi isab bin naila nama dua berhala sing wong Quraisy nak gawe sesajen itu nyembelih ning kono. Faja'a bil miqwal. Terus Nabi sinten Abdul Muthalib betul napa? Kapak wa qamal yakhfuru haitsu umira. Jadi dia ini go kapak. Faqamat ilaihi Quraisyun khina ra'au jaddahu. Padahal bae. Faqalu wa wa ilana truku katakfiru baina wasanaina. Hadaini ladaini nanharu intahuma. Lho kok ngrusak budaya ngawur. Mereka sakjane abote perkara ana napa? Dua belas langsung dihormati. Kok kedua piye pangeranku rubah piye. Ya lucu bisa lucu. Faqala Abdul Muthalib ibn Haris, "Zuk anni." Cek ngomong sing larang aku iku hadang. Hatta akhira. Fa wa ila amdiyan lima umur tubihi. Falam dadi ibu ketok nak Abdul Muthalib ku yakin tenan nak ngipi iku minallah sampai direwangi koyo ngono. Berhala sing ijek dihormati wae diduduk. Nah, kowe nekat kan perkara harta karun iki mboten perkara Zam-zam. Falamma arafu annahu ghairu nazi'in khallu bainahu wa bainal hafri wa kaffu anhu falam yaghfir illa yasiran hatta badalahu tayyu cekungan apa sumur fakabbar. Nah iki ketok ana fatroe tesih bener wa arafu annahu qad sadaqa wis bener iki. Falamma tamada fil khafru wajada fiha ghazalaini min dhahabin. Ghazalaini min dhahabin ya semacam napa niku lho ya apa Gus kut golekan ya apa? Iya ya bentuknya kidang napa? Corong Jawa ki Mansur. Golekan kan bentuk-bentuk emas dulu kan si berbentuk napa? Golekan. Apa itu? Apa? Iya ya nak kidange kidang. Golekan nak cara ki Jawa emang. Dadi emas itu berbentuk kidang tapi ya ora utuh sak gedene sak kidang mboten napa miniatur kidang. Ngono nak darani iku golekan kaya piye pokoke ngono iki. Wa huma al-Ghazalani alladani dafanat jurhum fiha khina kharajat min Makkah. Wa wajadha asyafan pira-pira pedang kal iyatan yang bangsa mahal. Kal iya itu pedang paling populer di era itu, impor dari India. Wa adroan pira-pira tameng. Jadi intinya itu ketika Zam-zam dikeduk itu ono arca sing materinya itu dari emas. Bentuknya kidang cilik. Paham ya? Terus ada beberapa pedang sing mewah yang imporan dari India dan ada beberapa tameng. Adroan itu tirsun apa? Tameng perang. Mewah. Faqalat lahu Quraisyun ya Abdul Muthalib lana ma'aka fi hadza syirkun wa haqqun. Padha-padha kene iku turunan apa? Quraisy. Qala aja. Gak iso sing untuk aku.
Dadi sekunane kuno, nak kowe medhok ning ratan kuwi sapa? Wae sak RT apa sing medhok? Ya iku mesti khilaf. Napa mesti apa? Lana ma'aka fi hadza syirkun wa haqqun. Qala la walakin halumma ila amrin nasufu baini wa bainakum. Ya wis ngene ae. Ayo nggawe sesuatu yang kita pasti sepakat. Nadribu alaiha bil qadah. Lagi wa antas taqsimu bil azlam. Jadi kocokan. Kocokan. Tidak dudono kocokan Arab ngene. Kula nate delok teng kamus iku didakok iku Gus Afifah wadah terus ning kene iku sodo kok sodo Cina lho, kok sumpit lho. Nah, sumpit itu ditulis Saleh Afif, Mansur, misalnya Munib ditulis sih. Terus dikocok-kocok ngene, engko sing ceblok. Nah, Abdul Muthalib mulai dhisik wong saleh. Dekne iku kocokan ditulisi. Tapi Ka'bah kei loro. Ka'bah ditulisi, Ka'bah kei loro. Saku yo kei loro. Terus li sing loro kanggo kowe. Tapi kok dikocok. Lah ngocoke ning ngarepe bro, mulane yo ana sisi bener ya ana sisi salah. Sisi bener iku karena alam gak iso bodoni. Mulane manusa iku kudu diputusno gak rasional, iku sunane kuno. Kalau debat kan Abdul Muthalib sing nemu, berarti yang paling berhak. Tapi di wilayah publik, berarti semuanya berhak. Nah, ono nganggo kocokan ae, kocokan kan gak ada yang memutuskan. Terbuka ora koyo dadu. Nah, dadu kan tertutup, angger sing ahli kan iso. Terbuka, jadi kocokane teng Arab itu terbuka. Kalenge terbuka terus napa mau? Pertama-tama. Nggih basa sing kok Cina lidine ora sing kok Cina sumpit itu. Nah, itu terbuka dadi kenekno. Kan berarti yang memutuskan alam. Jadi kadang wong seneng diputusno alam. Mulane kunane kuno ana ta'ir. Ta'ir tatoyir. Jadi misalnya ape lunga lagi tok lawang kok bluluk ceblok. Wah, ora oleh lunga. Jadi wong kuno itu daripada nasihatnya manusia kan banyak kepentingan. Kayak wong-wong sing seneng bertamu aku, jare ngurmati tamu ibadah piye ngomong-ngomong dhewe iku. Aku wong alim rasa mbok dalil ngurmati tamu ibadah ngel-ngelo mbak dalam itu dosa. Ngono ora mikir. Lan aku ya separo. Aku sering to, Gus Dinan ambek tamu rapati padha jare Nabi marang tamu ibadah. Ya ora tamu ibadah ngel-ngelo cah dalam iku yo. Dosa. Pemane nek sing ngel-ngelo kuwe manfaate ra jelas. Ngaji ku sing khatam, dadi tak mertamu iku ibadah, ngel-ngelo wong iku dosa. Ngaji ora khatam. Kecuali kaya mulut kan kompromi apa? Kompromi kan. Nah, nek pas ngaji ini bener, itu kan jelas apa? Setahun bang video itu dengan soal dia ulang pisan wah, ini rasawan, hiburan ini korban apa? Jadi uang gua aja delok ngaji ku sing khatam. Ya mau mertamu gone wong iku ganjaran. Ngel-ngel lo dalam iku. Dosa. Wis dadi lan ana ulama ra rabi takoki. Nabi sunat ngene-ngene wong paman rohwan sunat. Rom nak rabi sunat tok. Nak nyanyi wedok dosa kira roh. Nah cara bapak niku paling fatwa paling tak eling-eling. Istiqomah dadi imam niku ya apik. Tapi ngalang-ali wong liya dadi imam iku dosa. Ya coba, wong tua-tua yang sing istiqomah jadi imam itu membunuh berapa generasi? Gara-gara terlalu apa? Istiqomah. Jadi sing enom-enom dadi imam wis putus asa. Sampai akhirnya soalnya nak ramati kan. Jadi wong kudu mikir, aja kok ndelok istiqomah iku ape. Yo delok-delok, iku istiqomah apa mahjubno wong liya. Bertamu apa dadekno kiai iku nggo hiburan, kok ora mikir. Lan kula niku nggih biasa mawon ana tamu. Terus ngamuk dan dalam kudu ngene-ngene emah. Mereka wedi dosa, kula kan waras dadi wedi dosa kula niku. Pemene nek sing mbok ganggu wong ngapal Al-Qur'an, tambah dosane. Wong ra hafal Qur'an ganggu wong ngapal lho. Tambah ben. Wes iki sing salah sanggo. Ngono nek diterangno ya ora pan. Ngono kok nerangno sore apa? Dong yo. Ya clear yo. Wah, awas sering aja. Ono opo Gus Pak ambek tamu kon. Wis saiki tak terangno. Nek balelo ya berarti Raja. kenemenen berarti. Jadi wong iku kadang iku milih randi akal iku penting. Jadi karena diputusno barang randi akal itu dianggap mewakili alam. Ya mau nak debat kan Abdul Muthalib merasa berhak sing medhokno. Tapi wilayah publik orang Quraisy merasa berat. Akhirnya diputusno mbek alam. Ya wis dikocok wae. Nah kan lucu kan? Sangka argumentasi rasional dialihkan ke yang tidak rasional. Ya dong ya, kula nggih seneng mbek tamu, tapi tamune mikir. Nek sing mbok ganggu wong biasa ora apa-apa, nek wong hafal Quran. Ayo, dosane piro? Nah, kecuali momen-momen kok mulut ini kan memperai terus ya lagi seneng rame-rame kan, lagi seneng ben wong dalil aja separo.
khatam napa? Lan ning bab tamu iku ana kata-kata inna dzalikum kana yudzin nabiyya fayastahi minkum. Dadi akeh sahabat saking seneng Nabi sering sowan Nabi. Akhirnya Nabi terganggu. Ya, tapi misalnya rasuan blas yo keliru, wong seneng kiai kok ora sowan. Keseringan sowan yo bujute keliru. Ora terima keliru bujute keliru. Ya sebenarnya ndak ngaji ya. Walakin naluma ila amrin nasifu baini wa bainakum nadrifu alaiha bil qadah. Saiki undian ya napa? Undian mau nganggo napa? Lidi terbuka. Qalu wa kaifa tasna? Qal aj'alu lil ka'bati qadahan. Iki nunjukno nak babae Nabi ku wong luar biasa. Padahal materi ini yang diperebutkan dari emas. Emas itu kan mahal, napa? Mahal sekali. Tapi Nabi jari Abdul Muthalib aj'alu lil ka'bah qadahan. Jadi untuk jatah loro Ka'bah. Jadi sing apa? Lidi mau sing tulisane Ka'bah itu loro. Wali qadahan. Walakum qadahan. Faman kharajalahu qadahahu ala sa'in kana lahu. Jadi dikuwocok, jadi kan mau Ghazali ini min dhahabin ono asaf dikuwocokan. Engko anggere jeblok ning kono berarti wae. Lah ana tulisane Ka'bah. Lah sing jeblok iku sing tulisane Ka'bah menyentuh Ghazali ini min dhahabin. Tapi yang unik dari Abdul Muthalib kan aj'alul Ka'bati qadahan. Jadi orientasi beliau itu kepengen Ka'bah duwe aset. Lan wong nak saleh mesti kepengen masjid itu duwe aset, pondok itu duwe aset. Kok koyo Abdul Muthalib kepengen apa? Aj'alul Ka'bah qadahan. Faman kharaja lahu qadahahu ala sa'in kana lahu wa man takhallafa qadahu fala sa'a. Qalu ansofta oke. Itu kita terima. Wong kocokan ae tepak-tepakan ae apa? Faja'ala qadahaini asfaraini lil Ka'bah wa qadahaini aswadaini li Abdul Muthalib wa qadahaini abyadaini Quraisy mu tiga tanda tok. Lah cara saiki yo ditulisi lah. Cara dhisik gak pokoke asfaron lil Ka'bah, aswaden li Abdul Muthalib, abyadan summa atau al-qadah sahibal qadah la yadribukan. Terus sing ngocok ya Abdul Muthalib wong liya ben fair. Dadi dhisik ya ana mok tukang ngocok apa undian. Ya wong kuno iku ya dadu ya sak uni-unimu. Wong enak nerangno santri sing do tau tombok. Dadi enak nerangno fase-fase ku gampang. Ya iki karo santrine do saleh bingung. Apa Gus Liwa wae. Berhubung udah tahu fase ya alhamdulillah. Saya perlu kabeh. Langsung paham no. Itu terus interhubal. Ya tapi ben sakral iku disekseni napa? Hubal. Wa hubal sonamun fi jaufil Ka'bah wa a'dhamu asnamihim. Jadi berhala liyane ning jabane Ka'bah, tapi berhala ketua ning jero Ka'bah. Jenenge ketua kok ning jaba kan masuk angin. Dadi hubal ku berhala sing ning jero. Iku berhala paling keren napa? Berhala paling apa? Wabal sonamun fi jaufil Ka'bah wa a'dhamu asnami. Terus wabal tadi yakni Abu Sufyan bin Harb yauma Uhudin khina qala. Hubal. Ulu sira hubal. Azhir dina. Ya, tadi ana semoco ahli nggoro sira hubal, tapi banyak kiai maca ulu hubal. Tapi nek mriki ketoke partene ahli hubal azhir ya hubal dinaka. Bener iki. Tapi sing terkenal ulu napa? Gue ora kabeh ora tau mikir. Tapi nak kita pikir milih ahli hubal, adhir ya hubal dinaka. Tapi kena kula piyambak seneng partai napa? Ulu hubal. Wa qama Abdul Muthalib ya Allah azza wa jalla. Jadi lucu kan? Jadi iku ketok nak agama iku nak gak ditunggoni iku ya repot, separuh bener, separuh salah. Sepalae ya iku mempercayakan hubal untuk menentukan itu. Bener ya Allah azza wa jalla. Abdul Muthalib dong, ya Allah paling menang. Dia tapi kita dua apa ora ada dulu. Terus fadhara basaibul qadah al qadah fa kharajal asfarani alal ghazalaini lil Ka'bah. Dadi sing emas sangka materi emas sing berbentuk kijang iku dikocok iku metu cebloke nang kono lil Ka'bah. Wa kharajal aswadani alal asyaf wal adra li Abdul Muthalib. Kan terus iki ana loro. Sing sitok metu kan Abdul Muthalib untuk napa? Kodakan kan? Sing sitok nyentuh pedang, sing sitok menyentuh adruk. Terus watakhallafa qadaha Quraisyin. Niku maca mboten usah tanwinen fathaten mesti napa? Qadaha Quraisyin napa watakhallafa napa? Qadaha Quraisyin. Akhire wong Quraisy rantuk blas. Nah iki cerita ya terus menusa iku misale ning prapatan iku diatur wong kangelan. Akhire wong gawe lampu merah, lampu hijau malah nurut. Dadi wong luwih gampang nurut mek sing ra ndek akal napa? Wis kunane kuno. Jeneng prapatan iku diatur wong iku ora nurut.
Mereka wong elah iku misale wis gak fair dibayar iku ya kena. Tak liwat sik ngono gampang. Tapi nak mesin itu kan objektif. 5 menit ya 5 menit terus. Wong lepas lampu merah apa sing jogo. Mestinya kan aturan tiap 5 mobil tutup. Sing keenem wis napa di jalan ora kira-kira. Terus Untuk sing kepitu mestinya dilarang kan. Oh. Jalan iku khianat ta pinter. Kowe aja darani ngono iku khianat. Tapi kan tiap 5 mesti berhenti, iku mesti khianat. Ya kok sik iso wae lahu waladun shaghirun. Sing entuke dhuwit ku nak ngono iku. Kan ora roh kowe. Ya sembarno wae. Sing jelas nak didesain dikelola sing ra akal malah fair. Mulane manusa terus mutusno gawe lampu merah, lampu hijau. Jadi kadang argumentasi ku sepihak. Mulane aduk dikocok. Lucu kan. Jadi tidak rasional ra gelem malah kocokan. Mulane tapi jelas niki cerita. Jadi kunane kuno agama iku proses. Riyen sedherenge terganti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'bah iku yo ono berhala, yo ono sesajen. Dunia iku proses, yo ono berhala, yo ono sesajen. Wis ngono pangeran kersane. Tapi Abdul Muthalib di sisa-sisa Dinul Khalil Ibrahim, tapi yo ono takhrife, mulane yo ono hubale, yo ono donga ning pangeran. Dan sampean ngerti, tapi apapun itu kehebatan Sayyid Abdul Muthalib itu kepengen agama itu dijatah. Mulane beliau minta qadahaini lil Ka'bah, napa? Qadahaini lil Ka'bah. Ya mestinya kan lucu, wong Ka'bah kok dipikir. Ya Allah bela Abdul Muthalib, malah sing jatah emas terberat sing regane larang kena. Ka'bah diputuskan oleh alam, ya mau mergo dikocok. Jadi kadang wong luwih percaya alam, ya perkarane manusa dipercaya ku ya ribet. Ya kayak aku ini misalnya ibadah sing apik nama tamu-tamu lan cara aku mulang. Tapi tamu bali lon arah diperlakukan khusus urung. Dan misalnya rai-rai ngene diperlakukan sitok-sitok ya terus piye dijak. Terus ngono cerita hajate masing. Utangnya akeh, ribet kan? Ngomong bener rapi. Terus dalil. Dalile fal yukrim doifa. Apa ora ana hadis fal yukrim sekhohu apa fal yukrim. Nah, aneh-aneh itu. Maksudnya wong itu dua sisi. Pertama itu sunnah, tapi ganggu wong itu dosa. Istiqomah itu sunnah, tapi mahjubna wong itu dosa. Jadi fair. Sunnah kawin itu sunnah, tapi terlantar wong wedok itu. Berarti nak kere haram. Haram rabi cara teke jeneng manis tato ami kumul ba'ata falata sing mampu. Sing mampu ya rabi, berarti sing mampu. Tapi wong ngono iku nggo entuk wae hadis utlubu rizqa binika. Bentuk hadis kon entuk wae sing apa? Ya kudu faqara yunhimu ampat entuk. Dalil-dalil ya. Sangat cekel ya tapi no. Tapi apapun itu iki pelajaran ya. Dados ngipi iku luar biasa. Ya ngipi iku luar wong dipandu ngipi terus dipandu alam. Jadi pertama ngipi, nomor loro alam. Kan gak mungkin napa gagak iki janjian. Mulane wong alamate wali iku mesti direspon alam. Jadi ana kowe ngaji, manuk cendet manggung terus kuwi rapati wali. Manuk wae ra sopan napa? Wae maju muni terus iku berarti ya rapati sopan. Mulane Nabi Dawud gak ben sampean ngerti ben waras koyo kula mesti tak mari ben. Nabi Dawud nak maca tasbih iku gunung mbek manuk mel. Kok alamate wali iku direspon apa? Ya terutama Nabi ini cerita wali ya. Apalagi Nabi ya tentu. Jadi misalnya kowe wali tenan mlaku kewan-kewan sing berisik mesti rubah. Kok kepengin apa? Lane cara wong alim alamah kada sing aran tiba. Nabi disekseni kenabiane oleh Umar Abu Bakar urung cukup. Udono wadhabu wal ghazalah yasyadani lakafir risalah. Mulane kula niku pengagum tiba. Termasuk Shahibu Simdid Duror Habib Ali iku minduk napa? Tiba. Mau tiba nak muji kanjeng Nabi iku. Nak kira paham ya ora roh. Iku nak muji maro ainal isa hanat bisura illa ilaih. Dadi ana unta utawa ana sapi cara Jawa kok dipekerjakan gak wajar. Iku ya matur kanjeng Nabi. Wong iki sapi didamel pangeran ora dienggo gini-gini matur. Lan alamate wali iku mesti iso ngomong mbek kewan. Maksudnya guling-gilingan nak wali ku ditopang alam. Lan kula niku rada kecewa sampean ora wali-wali iki piye maksudnya. Kecewa.
Fakir wes kan mestinya kan wali kan. Iya kan fakir kan mahbubun nabi wa yuhibbul fuqara. Wa man kana mahbuban nabi kudune kan wali. Lho wa yuhibbul fuqara. Saiki berarti fal fuqara mahbubuna intan nabi. Wa man kana mahbuban dan nabi mesti mahbuban inta wa. Normal. Lah yang fakir ora wali. Lah aku tetep niteni Kang karena alam pasti ngerespon. Mulane wong nak maca tiba terus alim, nak balane alim. Mesti paham. Wadub wal ghazala yasyadani laka bisa. Mergo alam ku ora iso direka, yes. Sampai seperti itu. Lah tapi nek macam tiba ora paham. Kewanduk roh nabi terus jangan roh malah eskal. Carane roh piye? Padahal enggak ada akal. Serada kok kuwe. Taruhan kewan makhluk pengiran itu terserah. Jadi kena maca Quran kados kula wa tayra mahsyurah kullul lahu awwa. Inna sakharna ma'ahul jibala yusabbihna bil asyi wal isyraq wa tayra mahsyurah kullul lahu awwa. Karena enggak disalam enggak ngerespon tuh enggak bisa. Mulane karena ini disepakati mulai Nabi Dawud, Nabi Sulaiman, ketika Nabi Muhammad jadi nabi, Sayyidah Khadijah definisinya ya alam. Ketika Maisarah cerita tudhilluhul ghamama tuti'uhus sahaib. Woi. Jadi nabi ora oleh mikir. Jadi nabi ku misalnya pengiyup, nabi kan mikir sing rindang, nabi ora oleh mikir, kepen lungguh ning kanan ya ning kanan. Engko alame sing respon. Jadi misalnya srengenge kok kulon, terus nabi lungguh kadang ning kulon. Pancen nabi ku umi. Umi ku ora pati mikir. Jadi wong karep srengenge kok kulon, nabi lungguh ning kulon. Mestinya kan kena srengenge. Lha iku pohone sing ngrubah posisi. Akhirnya dahan-dahane ning posisi kulon. Mulane roh ibu Bukhari ngerti. Lho wong lugune ngono kok alame sing ribet. Nah kowe kan gak kowe sing ribet. Golek ngene kene kan ngono. Kowe ku ora bakal wali. Bakal wali. Oh nomor tamu kok milih nggon ning pos pondok iso rokokan. Kowe wis wali, yakin ora wali. Wali ora ngono, pokoke kaya wis pokoke umi apa? Jadi nabi ku karuan wit lho. Wong srengenge kok kulon misalnya nabi kenal akhir kulon kan malah nantang panas loh. Tapi dane sing ngrespon. Mulane jare Rohibo apa ini nabi ndak ada tahta dilihati syajarah memperlakukan itu kecuali apa? Nabi. Srengenge yo ngono, kabeh ku ngrespon. Mulane bareng Nabi Yusa bin Nun masyhur kan. Dekne tersiksa perkara ape salat asar perang rumbar. Masyhur Yusa bin. Iya, srengenge masurup dekne perang rumbar padahal kurang salat asar. Kira usah protes, tapi asaran kok sik dulu kecangkeman ini jadi wae. Saus-saus ngono wis. Akhirnya santai deh. Ya Samsu anti makmurah wa ana makmur. Masul. Anti makmurah wa ana makmur. Itu macam-macam surup saiki. Sing bener. Ya akhirnya sering kayak yo tak tadi. Jadi aku ditanya sing hadiri wali itu ora gampang. Takok alam, mesti alam tuh ngerespon. Enggak bisa ndak. Ya malah no, gak kena disuap ya. Mau nak rapatan dijogo per 5 mobil gentian. Gampang sing kena. Tapi iku ora khianat, iso wae iku cah pinter. Lho saiki wong ro gunane dhuwit pinter apa goblok? Lah gak pinter apa goblok? Pinter. Yo anggap ae pinter. Daripada kita darani korupsi mendingan darani pinter. Kira di desain alam. Ya dadi wong ngaji Quran iku minimal kados kuwi. Maksudnya wa tayra mahsyura inna sakharna ma'al jibala yusabbihna bil asyi wal isyraq wa tayra mane alam iku ketara. Makane kula niku nak mati misalnya setiap saat mati niku kadang yo kula sakake mati. Mati. Bumi ku yo nangis. Makane tadi bumi ini kenangannya sama sampean sujud terus mulang. Ketika sampean mati ku bumi sumpek. Masyhur. Wong soleh nak mati tempat sujudnya dia nangis, tempat dia mulang nangis. Nah kematian yang buruk apa? Kematian sing fama bakat alaihimus sama wal ardi itu ketok. Kematian yang enggak ditangisi bumi. Mergo apa bumi iku wis mangkel. Wong ora jelas. Jadi tetap alam, semuanya itu ukurannya itu alam. Kematian yang baik gimana? Yang ditangisi langit dan bumi, yang enggak baik. Yang kematian sing fama bakat alaihimus sama wal. Jadi ketara. Pola alam ketara. Mulane ngukur nabi, ngukur wali ku gampang. Karek alam. Apa respon amalane lah itu diketahui betul oleh Sayyidah Khadijah karena dia orang pintar. Bareng Kanjeng Nabi kan masyhur Khadijah munggah ning Ma'lah. Ma'lah itu kan tempat yang tinggi. Jarak menyen munggah ning dhuwur terus wa indah beberapa pengawal. Delok engkok Muhammad nak teko mbek Maisarah.
Duduk kok dhuwur, Kanjeng Nabi mulai ning misfalah, misfalah kan sisi ngisor. Dene delok kok dhuwur, mulane dari ma'alah. Wong Arab kuno zaman fusai macane mu'allah, suwe-suwe keselan muni tasdid. Ngono. Mak. Dadi dhisik sing ijek ahli sorab mu'allah. Terus muni apa? Ma'allah. Dadi kesel ya penting no. Mari kitab dhisik ku kaku ati. Bidom milmen. Batas didil lah. Mas sampean naro zaman akhir. Kitab kuno iku cek ngono ya, apa bidom milmen. Batas didil lah. Mergo pancen macane Allah. Sesuk wong do kesel terus waca Allah. Kesel ya penting. Jadi iku ning dhuwur. Kanjeng Nabi nyuwun sewu kok sambung kan lewat misfal, ngisor. Misfalah iku ngopo? Ya wis, warang roh mendung memperlakukan. Mendungnya ya pinter deh. Ya rondo ra bener asline, tapi pinter deh. Aku nak mendung kabeh, engko rak darani mendung ape udan. Ya sak pase wae ben ketok perkara. Dadi dekne mau, ngilu pilihane ya mau. Kafilah Nabi kan akeh ya, tapi milih sak pase kanjeng. Lho nek kabeh engko agak ketara. Iki sapa? Ya nakalan sini mendung ya nakal. Dadi misale yo kan ono tua ono Kiai Mansur kabeh nak kena kan. Ya kan sak ketara, ya ora ketara dia. Dadi sak pase ning kanjeng Nabi. Dadi jare mendung aku ora gawe ya. Ya tugasnya kan justru itu ketara dari Khadijah. Wah Nabi tenan saiki kan mereka mendungnya sak pase. Nah cara mendungnya terus wakeh kan. Ya ora dikira udan atau dikira kabeh ya entuk kan. Sing ndi. Ini dhisik kula dikonco kenangan paling elen. Ana kanca wonge sopan. Disopani kancane iku bangga. Aku saiki disungkani wong terus dijawab, iku mbek sapa ya sopan. Mulane kula nek wong sopan berlebihan iku ora cocok. Ora kiai alim dicucuk, kiai abal-abal ya dicucuk, sapa dicucuk. Akhire ya ora keren dicucuk wong iku, kabeh ya. Kabeh. Jadi apa-apa nak berlebihan, sopan lah nak berlebihan iku ya ora. Akhire ora ono spesiale gurumu, wong tuamu. Mergo kabeh dihur mati. Terus famal farqu baina masyayikhina wa baina wirihi mung kabeh buhur mati. Lha iku mendung yo ngono, nak kabeh dia yupi. Gak jelas sing dinabekno iku sapa? Mendung mau pas nure nabi tok. Mulane cara kula hu iku yo maf'ul binah tan tuzillu yupi ing kanjeng nabi wahda. Mulane antar wong alim muni tani carane maknane tuzillu yupi ing nabi wahda apa gua mendung. Ojo maknane tuzul niku ing Nabi pal kuwama. Dadi nabi balane untuk mendung. Wah, kalim. Masalah. Tapi itu masalah. Mereka terus gak jelas. Akhir Khadijah pirsa. Lah Nabi ku yo kena dibedo. Khadijah mbek Nabi ku pinter Khadijah, ning bab iku pinter Khadijah. Nabi ku syaratnya ummi. Nabi ku ora oleh nek dekne roh ape calon nabi. Dadi ora oleh Nabi kok jumpa peres gak oleh. Nabi ku ora ora nek dekne nabi. Mulane Nabi ketemu malaikat Jibril yo mlayu. Wedi nyongkone iku malakul maut. Dadi ana jogeman gedeng wong ora roh iku jogeman. Kok Nabi ku syaratnya ora rohan. Gak oleh Nabi kok rohan di perhitungan ora. Makun tadri mal kitab walal iman. Jadi Nabi seperti makun tadri kok ora rahmat. Iman ngopo kitab ora. Kudu ora roh. Mulane Nabi beda Khadijah yo ora roh ya. Ora roh tenan. Khadijah macane kitab wis wae Taurat Injil diwaca. Bareng kok kira wis dadi nabi kan. Dene fitenan bojoku. Sadene 15 tahun gak yakin bojone nabi. Yo sempat mangkol. Kan selawe tahun dekne yakin iku nabi. Bareng wis dadi garwane ora ana indikasi terbaru. Dene saiki sudah dadi nabi ta ora. Gak ana perkembangan. Padahal alamat zaman di daerah Maisarah sudah banyak, tapi enggak ada perkembangan. Kan nabi kan 25 kan? Sampai beberapa terus. Lah ya kan terus lucu kan. Bareng nabi kok gua kira ketakutan, mergo nyongkone malakul. Khadijah sok peneng walian kan. Yo ngono dadi nabi tenan suman. Cerita ora roh. Lah iku di antara buliane iku lucu. Khadijah umat. Piye nek dadi nabi sing turun niku sapa? Jibril ya. Ya wis ngene, nek muni balam, sahibuka anak kancamu teko. Aku kandhani. Ya jarene mrene lugu gak nabi gak pirsa. Masyhur. Terus nabi ketika sama Sayyidah Khadijah, Jibril datang. Hadza sahibi iki kancaku teko. Masyhur, fa hasarat an fakhidhiha. Sebagian auratnya dibuka. Terus sahibuka ijek melayu.
Terus wis mlayu. Ya ngono Nabi muni mlayu tok, terus ditutup. Tapi saiki tekon neh. Terus akhirnya, wah yuk, Nabi tenan kan. Tenan. Mergo nak setan, tapi seneng ya. Tapi kan Nabi ora mirsa nek iku tes-tesan ini. Dadi wong sekelilinge iku sekian definisi. Mulai waroko, khotijah, ibu Bukhairah, terus banyak lah. Tapi Nabi itu gak beres. Makanya syaratnya Nabi makun tadri mal kitab walad. Karena Nabi itu aktor. Malah khotijah tambah sowan. Jadi iya kan Nabi tenan. Mereka gak roh aurat gak seneng. Mereka Jibril tahu. Jadi tes-tesannya lucu. Enggak nak kan jamu teko, aku kandani. Jadi khotijah. Ya jadi jamu yo. Bareng Jibril teko yo. Fahasarat anfakhidiyah. Terus takok. Ijek kanjang, maju. Tapi ora berso. Ora berso ora Khadijah buka iki ora berso. Terus bareng ngono ditutup neh. Terus tapi saya kira neh. Jadi lucu kan? Aku ora usah dites wali tora. Wali tora. Ana iku, ana apa? Kriteria. Iya, alam pasti ngrespon apa? Dieling-eling ya. Jadi wong nek maca Quran kados ngeten. Mulane kula bareng maca Abdul Muthalib kula ning ngenang yaya iku nak muji Abdul Muthalib sundul lagi. Karena di antaranya baca ini, baca sirah napa? Nabawiyah. Terus justru alamate Abdul Muthalib bener iku wong gagak iku gak iso dikendhalekno manusa. Sesuk ana gagak sing mematuk di situ. Ternyata ada kan gak mungkin bodoh nih oke wan. Ora janjian bisa. Nah, mulane normal ana wattayra mahsyura qulullahu ab. Dadi kabeh alam mesti ngrespon nang soleh-soleh. Tapi ya mau, tapi ngiling-ngilingan ngono iku ya ora definisi sing baku. Mergo Allah ora kepengin misalnya ana kiai diseruduk wedhus terus berarti wali ya ora oleh. Mulane Nabi ku nyuwun sewu ya tau ceblok kok unta. Iku mbelani kiai-kiai sing wali. Ini gue ligi-liga. Jadi ontane ora wali tapi iki perintah. Jadi Nabi nyuwun sewu ya tahu jatuh kok. Gue lingi-lingan ana kiai diseruduk wedhus ya oleh. Aja kok berarti kira wali. Nyatane wedhus gak ande ora oleh ngono. Nyatane Nabi kok jatuh kok. Dadi Nabi ku ya apian tenan. Dadi kiai-kiai sing ora pati wali ku ya dibela ben. Paham? Dadi Nabi ku ya jatuh. Mergo wasfir hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Iki misale Nabi jaduk tenan terus kiai-kiai dibaca cerdas agak dibolo. Akhirnya Nabi yo cara zahir dipanah ku yo luka. Dadi nek ana kiai ra jaduk Nabi wae luka. Padahal wallahu yasimuka minas. Nabi ku yo dadi Nabi ku yo rido. Banyak wali yang kalau mati itu koyok turu. Mergo saking parek pengen. Tapi Nabi ketika ditanya APK pundut kon milih kapundhut gak loro, mek loro milih loro. Mergo Nabi sangat pirsa nek umat iku rata-rata ya lara kabeh nek memang. Jadi Nabi melok partai mayoritas. Wis aku milih loro wae baturi umat piye gitu. Jadi bila-bila. Padahal beliau kalau kerso punya fasilitas yang tanpa rasa apa? Sakit. Ngene kayak mati oleh paket loro. Oleh loro ya oleh dan itu mesti ora loro ya oleh wong. Wong kira nabi wae gak perlu dadi percontoh. Dadi nabi ku nih. Tapi saya pastikan alam iku mesti ngrespon eling-eling. Mulane sampeyan nak maca Quran kena apa-apa. Inna sakharnal jibala sakharna ma'ul jibala wa yusabbihna bil asyi wal isyraq terus wa tayra mahsyura kullu lahu awwab. Wadabbu wal ghazala yasyadani laka biris. Mulane ku antep yo lucu tenan. Dop itu lucu tenan Gus. Dadi dop itu ya kok di mana iku. Wong dop kok halal ora di manane perkara. Dop itu kategorine kewan halal. Mulane coba maknani dop itu maknane apa? Bahaya nek santri-santri. Yo. Dop halal. Sekali dimaknani dop itu kecekel wong Arab. Bedui. Cetel padahal dia golek mangan iku ben metu susune. Kan yang sedang menyusui kan asupannya harus banyak ben susune napa keluar bancar ya. Pas proses golek mangan kecekel wong Arab. Susah pol.
Aku wis janjian ngekeki susu anakku kok aku kecekel wong Arabi. Kan mesti disate kan? Dok mau cuma nani lho. Lu itu akhirnya gak ada jalan lain lewat ngarep Kanjeng Nabi. Pas duwinin tok dok lihat ngarep Kanjeng Nabi. Terus dia tolong, ya Rasulullah tulungi saya. Masyur gitu. Nah ya ini cerita kenapa hewan itu harus komunikasi dengan Nabi. Akhirnya Nabi marani, ya Arabi, cara saya kikif, kamu berhenti dulu. Aku tak omongan mbek nduk. Pernah ada masuk ke omongan mbek hewan. Nah kan cara ning kene kecekele mau ning terjen mau ning asinun dan pokoknya ning desa lah. Dia Pak ketemu dop iki ning iki to di gone tebing iki. Yo ya Arabi, berarti kan Nabi tenan jare Arabi santai wae. Wong Arabi ana kurang ajar. La yu'minu laka hatta yu'mina laka hadzal dub masyhur. Wa wallahi la u'mina laka hatta yu'mina laka hadzal dub. Mbok wong Arab ku nak muni tak dia iku gak bika, laka. Ning bahasa-bahasa Arab mestinya amanah kan bika. Kayak wong Arab tak sering muni ku. Wadah. Gue ora usah takon. Ora aku lah masa lalu. Wong sinamu lagi wingi ora tak. Iya Gus Pak, minu kok laka ora bika. Sama sira. Maksudnya wong Arab ya coba takoki. Akhirnya dop itu mendingin, ya Rasulullah kula niku menyusui. Mbon kodo teng Arabi niki kan ngecolo kula. Kula tak mulai nyusui anak kula riyen, mungkin nak badhe anak kula nyusui wis mandiri, mungkin kula balik malih. Mbon dicekel rapo. Lha dasar wong Arabi ra dinurani. Bareng perjanjian mek Nabi. Ya mat, oke ya jan. Maksudnya tetep ra empati terus dibebasno. Lho gak ngono sih. Akhirnya mulai nyusui anak balik nek. Ya saiki gelem mbok cekel. Iki kaya Arabi yo guys. Subhanallah. Lho cara aku kan gak sithik. Ana piye ora santai terus. Lah mulane napa maro ainal isa hanat bisura illa ilai. Terus dadi ora ono nabi kecuali ya dadi tumpuane para hewan. Masalahane dibak iku luar biasa wadab wal ghalah yasadani laka birrisal. Eleng-eleng. Iki wong iku kudu untuk respone Allah. Apa untuk ini disik Nabi nak roh pitik kluru itu direspon apik. Pitik kluru itu mergo ana malaikat, kok anak hibul khimar mergo ana setan. Jadi dulu era nubuwah itu semua perilaku hewan dikaitno sama. Paham ya? Riyen era waras. Apa? Era waras. Kamu itu iso kluru. Wah, kok tur kluru tak gitu. Seribet-ribet musafir. Mana kula ngakoni hakul yakin libak itu luar biasa. Ane Sayyid Ali ketika ngaris itu turun minduke kita libak, nyen libak itu duwe sisi. Tapi senerangno iku kudu koyo aku. Senerangno kowe gak karu-karuan. Maknane bingung. Dobwal huzala ya sadani la kabir. Oleh nyekseni piye? Wis ngomong piye? Iki lisanul khal kali lisanul maqal. Mak tok kono Bang. Amatir no. Ya eling-eling ya. Jadi zaman Abdul Muthalib iku wis ana nubuwah, napa? Nubuwah iku ya mau mergo cek dihinggapi atau didakok kalian nuri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kunane kuno ketika sengketa itu tidak bisa diselesaikan secara rasional, iku milih nglibatno hukum Allah. Lane innama ta'irukum ma'akum inna tatoyarna. Jadi barang itu salah lah, tapi nak digawe pangeran itu ya pancen normal. Tetap salah tapi tetap normal. Ketika manusia logikanya nggak bisa dipercaya, sing gampang dipercaya ya alam. Napa? Mana kula nate bayangno. Meskipun kira walillah tak terangno. Wis kira walillah tak terang. Uang itu iso pinter, itu sebenarnya tanpa akal. Misalnya kok ini contoh paling gampang. Iki tak gawe contoh sing ora walilah roh. Tapi yang kok nak wali luwih roh, kok kowe roh dhewe nak suwaye dadi wali. Loh digradasi ora. Daftar rotok wis kangelan ya. Ngene apa meneh nganti ditampa. Daftar rotok itu. Misalnya ngene, wong paling bodoh iku nak ape udan ora ungkep. Allah desain tubuh manusia kalau mau musim hujan atau mau hujan itu ungkep. Padahal dia ora kepengin mikir ngono. Rata-rata bener gak? Bener gak? Padahal itu gak ditemukan akal. Tubuh kita itu disediakan sarana oleh Allah untuk merespon kalau mau ada hujan. Sungkep, lalah ya udan tenan. Iku ya la'an aklin wala gadawakan. Nah alam malaku itu yang ngono. Ketika atimu iku mu'allaq billah, iku alam malaku otomatis membuka diri. Koyok sistem tubuhmu ketika sehat, iku aku ana udan iku ya ngrespon.
Tapi nak sistem tubuhmu ra sehat, bermangan rong piring, ruwokokan terus bengak-bengok, terus bareng ngono ungkep, mari bermangan sate wopo. Jadi padahal pas mau ungkep faktor apa udan, tapi dia nafsiri ini mari bermangan sate. Iku wis error, karena iku luwih jujur. Macan luwih jujur, malane dhisik titenane angger Merapi apa gempa, iku titenane kerah hewan-hewan turun. Dia sudah tidak nyaman dengan Merapi yang mau meletus. Nah sebetulnya kita sebagai manusia ya lebih dari itu. Dia mau misalnya ono udan itu ya. Kan kalau bolak-balik cerita tentang beberapa nak sama lali ya kebanget. Kulo nate diceritani pendereke Mbah Durrahman. Mbah Durrahman buyut kulo, buyut kelima saking kulo. Sakjane wong iku bodol lah ya pinter. Semua nate itu. Saiki dina apa Mas? Kemis ya. Misalnya Gus Afif darani siji Ramadan ku Kemis. Ki Mansur darani Jumat. Ya amang setu. Rada bulet iki, setu. Sajane netani bener ku gampang. Kan kadang-kadang perbedaan kita kan sampai 3 hari. Imam Nawawi hanya mentoleransi 2 hari. Nah, sajane kena kepen awam-awaman. Budu-budunan ya ora usah nganggo ijtima, ya ora usah nganggo falak. Jenenge bodoh kan cerita bodoh. Partai mayoritas gitu. Ya gitu. Niteni bener orang gampang Mas Afif. Hitung saja 15 dari tanggalnya Gus Afif. Kemis kan? Yeah. Ternyata Kemis yang 15 dari Kemis, ternyata bulan itu orang buderser. Malah trennya itu jadi 13. Ah keliru berarti ngitung Kemis sih. Mereka ternyata pas sing cara Gus Afif 18 pas buderser. Artinya mesti ada alamat fisik. Gak usah falak. Nah, Ki Mansur meleset sithik, sebenarnya amal. Tak contohnya bener ya sampean Habib ya ribet. Aja santri kula mulai cilik dan bener ada contoh sing salah gitu. Nah, ternyata nak dihitung kok setu. Mas. Mas bener. Gus Afif wis tanggal 18. Kelewatan kan? Artinya apa? Kita ndak bisa falak pun ada ilmu bodoh untuk ngecek sing bener Kemis, Jumat, Setu. Ida yang ngono aku gak balik. Mulane kula niku pengagum Quran. Sangko paham. Karena opo ida iku kok 3 kali masa suci cara Imam Syafi'i. Salah sataku. Mergo nak hakikate meteng, iku 3 wulan wis ketok. Mulane ida iku rak gampangane loro ning bab iki. Salah sataku utawa nak meteng wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamdan. Rungokno tenan ben kowe tambah kagum mbek Quran. Ini nganggo ilmu bodho mulai iki bayar nganggo bodho-bodhonan. Kan nak wong pinter bayar bodho ku iso ya. Sing ribet wong bodho bayar pikir. Gampang iki. Biasa bodoh lah. Berarti wong pinter bayar nang bodho kan gampang. Aku ora lah mulai tuh aku pidato apa kan iso. Nek tuh bayangno dadi wong alim maca kitab kan mikir kan. Iki macane naam ta nikmah ya. Apa amun ya. Ribet kan? Ribet kan? Rungokno. Rungokno masalah itu. Kan wala yakhillu lahunna ayatumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Sause salah satu guru ya. Saiki hitung. Iddae mutawaffa anha zawjuha. Atau mutal. Nak masalah hamil kan sama, nggih, ning bab hamil kan. Tapi ono sing gak sama ning bab mutallaqat sing sitok salah satu guru, sing sitok gawe pola umum arba'at asyuri was. Saiki hitung. Itu nganggo bodoh. Wong nak meteng tenan, 3 wulan kan blending. Wes blending, wes bodoni kaya apa tetep blending wong 3 wulan. Apa anak bapake godhot kok Gus Afif ora. Wes bapake langsing lah tetep nak 3 wulan wis blending. Nah. Kalau iddah itu dibikin 3 kali masa suci, polanya kan jadi 3 bulan. Artinya apa? Kalau pola 3 bulan ini selesai, kok ndekne nyatane iddah bil hamli, kan wis ketok. Iddah bil hamli iku ya sedek iku iso go bodoni. Mulane Quran ngendikan wala yakhlullahunna ayaktumna ma khalaqallahu fi arhamihim. Misale ngene, tukarane. Kowe cek rukun mbek bojomu bengi iku mbok jimak, wong jenenge cek rukun. Ya. Rino delok HP-mu ana gambar penyanyi dangdut. Utawa walian ke delok HP-ne bojomu ana wong maco. Terus kowe cemburu megat. Kan kemungkinan cemburu sing lanang sing itu umume. Betul. Iku awak mikir. Padha eleke ora gampang cemburu.
Kan sering ya kemarin tamu, Gus kula cemburu, bojo kula ngeten-ngeten. Lah bojo mau juga boten wah wong aneh. Ora ayo cemburu. Pelek pegatan nak ungkus mriki. Oh, ungkus ae ya cemburu ada. Ada. Artinya iso wae bengi dima rino pegatan. Nah, pilihane wong pegatan ya, nak muni hamil kan idahe 9 bulan. Makanya Quran itu cara Jawa, cara oleh dibahas ana Quran wis mikir. Potensi ngianati itu tinggi. Cawe itu kan mangkel wis sampean. Jenenge pegatan kan mangkel. Rungokno iki cerita ilmu bodho. Tapi mesti bener iki. Ora mungkin aku salah ning bab iki. Mergo aku makili Quran ning bab iki aku makili Quran. Ora miso kowe mungkin salah. Mungkin tapi. Tapi nek iki mesti bener wong iki Quran. Cuma tak terangno model ilmu bodho sih. Ya tak terangno model ilmu bodho. Wong pegatan ku mangkel to. Enggak jawab. Mangkel. Berhubung mangkel gak seneng cawe itu nisbatul hamli ilaika. Urutane ngono kon terus. Iki ra ono ning tafsir mesti bener ya. Jenenge mangkel kan gak seneng. Nisbatul padahal iki bar mbok jima. Jima wong bingung langsung dadi kan. Nah, berhubung mangkel iku gak gelem nisbatul hamli ilaika. Akhire takoki bojone, "Nduk pegatan yo." Meteng gak. Mangkel mergo. Lha mulane aku iku kagum tenan mbek Quran. Kena apa Quran bakas ja iso cawe wedok aja geman menyembunyikan kehamilan. Aku dhisik kena apa ana larangan iki. Mergo konteke mutlaqat itu mangkel. Di antara ekspresi mangkel gak mau nisbatul hamli lazau. Mangkel. Karena apa kok bukan ada jiwa mangkel. Wis ngono didelok pola. Iya mangkel. Kiri pola. Terus mangkel kudu nggowo manimu iku mangkel kan. Maka potensinya tuh ayak tumna makhala apa fi arham. Potensinya itu dia manul hamli. Jadi cara wong rai man iso nyuwun sewu digugur. Mergo ben rai iki selesai. Raine bojone lho ben kae. Apa ya turunan. Iya lah ya anak iso ana cara wong Natal kan milih digugur. Mangkel kan. Lho beda mek mati. Kena apa ning mati gak ono cerita iku. Mati ku kan kadang pas api-api. Ono herune. Jadi gak perlu dikandani ayat tuna. Tidak pegatan. Ayat Quran kondang kan. Lho kira ora rasane paham koyo aku. Mare. Dadi aku. Aku mau Quran itu. Mulane bayangno dadi aku ya. Dadi ayat tuna iku mukjizat. Oleh ngancam pangeran ingkun na yu'minna billahi wal yaumil akhir. Mergo potensine iku gugur lho cara umum. Lho mangkel ki Mansur cerita pegatan ora mangkel iki. Misale kono lagi seneng kowe mbok pegat yo mangkel, lagi gedeng yo mangkel. Kok jenenge pegatan itu enggak menyenangkan. Ah potensinya dia enggak suka yang berbau kamu. Terus mulai yang mana? Enggak suka berbau kamu ning wetenge ono raine. Kan harus jangan bener. Jadi aku nak maca Quran ya Allah sedekah lagi. Jadi koyo ngono. Nah, tapi kenapa pola iddah itu 4 bulan 10 hari, nah mutafa'an hazal juga terus salah satu kuruk 3 kali masa suci, terus watul hamil. Polanya sama. Artinya apa? Anak iddah taruhan pertama itu 4 bulan 10 hari misalnya nak manjan meteng yo. Wis ketok, utawa 3 kali masa suci nek wis meteng. Intine pangeran nganggo ukuran umume wong. Padahal andai kan dijima ke bengi, cara ahli medis 2 hari atau 3 hari yang ngerti wis hamil. Tapi itu tidak boleh jadi. Intinya awalnya bilang bodoh ya masya Allah. Dengan aku rakedeng bodoh pengirannya kadang gak ukuran ini. Mana berbahagialah kalian kan. Iya pengiran itu sayang ya ngomong. Ambil bodoh. Ukuran sing tinggu sing gampang dingerteni wong. Bodoh. Dia tak ngenangan dia. Kok iso oyak tumna ya tak ngenangan. Iya pegatan wong mangkel. Lah anak adiknya ngaku hamil, mau mana jima ke bengi, tak takokno Gus, karena ini istiqra. Dalam hal ini aku niru Imam Syafi'i. Tak takokno mamak, sing tradisi kan mamak tua. Nak perawan kan isin, ibu-ibu ya isin. Takokno mamak tua, tak takon. Mak, nak sampean hamil iku ya krasa, Gus. Bahkan jima dadi mbek ora wae. Jadi gak mungkin cawe wedok iki gak ngerti raine bojone dadi. Iya lho, nak mungkin wong liya kan ngertine, makanya ini nah. Tapi hukum itu butuh muta'aruf. Nah berhubung muta'aruf harus diketahui publik butuh blending.
Tapi objek yang dijimai sakjane kan ngerti. Dadi ta ora kan? Dong tuh. Ya udah pinter iku lah. Aja. Mangane dielingno pangeran, nduk aja geman ayat tumna ma khalaqallahu fi arhamihin. Terus pangeran lu pinter oleh ngendikan ma khalaqallahu fi arhamihin. Mergo ben ora mangkel. Wis akeh mangkel bojomu lah sing gawe ku aku. Dadi pangeran ora kok. Hasil jima gak oleh muni. Ma khalaqallahu. Wis nduk kowe mangkel kowe piye mukminah. Kowe cerewet lah iku mukminah. Kowe aja delok raine bojomu. Sing gawe ku aku. Mangkel pangeran cek pinter. Ma khalaqallahu fi arhamihin. Oleh muni ora hasil jima. Cara Malaysia korban lelaki ora. Makal. Terus ilmu ini kira butuh bala ora butuh tafsir tapi mesti bener. Nek ngomong ben aku sik sampean kena pinter gak apa-apa. Iya lagi oleh. Bala ke pokoke langsung laris ngono ae. Rasa ngomong jelimet-jelimet. Jadi rungokno iku Quran. Jadi mulane cara ulama-ulama dhisik iku termasuk Imam Ghazali wong sing atine bersih iku maca ayate Allah iku kaya kalmirah sing ngepasi sing diwaca. Lah qalbul mukmin iku mirah. Dadi misale aku kaca ning kene pas ambek Gus Afif. Ya rene Gus Afif ketok sempurna. Masalahe loh mahfud ning kono kok acamu ning kene. Ngono lho maksudnya. Dadi wong mestine normale wong mukasafa. Sekali qalbune pas. Wis gak soda, gak seneng dhuwit ya. Orang adol agama pokoke apik lah, kira lagune Pak. Wong rano ilmu ramu tuwe biayane wae ra terus. Niku ya mirah kaca, gak soda, gak tasda. Terus aras ning kene dekne ning kene. Yo pas. Dadi normale wali iku yo ono terus. Wong karek ngepasno kaca. Jadi kacane bersih sik, paham? Terus dipas. Iku terus mulane ittaqu firasatal mukmin fa innahu yamguru binurillah. Jadi ya bi'inillah atau binurillah. Jadi normal iku ya. Jadi nak delok kontak iku wong sing ora wali ku sing aneh ngono kuwi. Normale wong wali kabeh. Normal iki bakas normal. Ini ya bleset e Kak. Lah ya wis bleset buring. Terus. Kan ya. Dong ya. Tapi Allah iku tetep sakake mek kaulane. Terus gawe aturan sing gampang didel. Metengu sing muta'aruf bainahum iku ya kudu blending. Lah terus digawe ukuran salah sataku. Utawa arba'ata asyurim mesti ketok blending. Padahal cak wedok iku asline ngerti nek idahe dekne kudune iddatul hamli. Wong bar dijimak bengi ku ngerti nek jimakan dadi. Tapi dekne pura-pura. Pura-pura ngaku gak hamil, menawa dekne terus gugurno terus nganggo iddah. Salah satu. Karena salah satu kan polane 3 bulan. Pola umumnya maksudnya kan 3 bulan. Tapi nak ada nak iddatul hamli 9 bulan. Lah nak bayine ndablek. Soalnya nak bayine sing alim kan 4 tahun. Tapi orang-orang bayi produk iku jalure. Dong ya. Jadi artinya ngene. Agama ini juga menyediakan sarana kanggo awamun nas. Lah saiki ku debat Kemis Jumat Sabtu ku sing bener di awal Ramadan. Sakjane wong paling bodoh lah iku iso delok, ora usah pinter-pinterane mau. Ternyata 15 sangka Kemis iku bulan rong bunder ser sing cara Gus Afif 18 pas bunder. Kan melenceng saiki kan ada alamat fisik, tapi kita kan ndak mau. Dong ya. Ya lumayan ada semua terus semacam. Semoga tentang bahasa yang dengan Mbak Sinten dan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya akhirnya wadoroba fil bab nah ini terus. Kenapa Ka'bah itu kaya? Paham ya Amang ya? Kenapa Ka'bah itu akhirnya? Wadoroba Abdul Muthalib al Asyaf baban lil Ka'bah. Koyo opo Abi Abdul Muthalib? Dekne kan untuk pedang-pedang sing materinya tuh bagus. Terus orang saiki dilebur ya terus didadekno pintu Ka'bah. Jadi pedang itu kan bayangno dhisik kan ndak banyak besi, pedang barang mewah. Materine kok tembaga itu dilebur terus digo materi pintu. Jadi kemangane sing jatah Ka'bah ya dikakno Ka'bah, sing jatah pribadi ya dikakno. Saking apik Abdul Muthalib. Dibakas wong apik ora usah nuntut. Berarti putune kudu ngono ora usah ngono. Ora usah terus delok piye. Coba ora sopan biasa ya. Ya, jadi Fadhara Abdul Muthalib al Asyaf baban terus saya apa dilebur ya terus materi ini tinggal pintu Ka'bah wa daraba fil bab al Ghazalaini min dhahabi. Jadi kamane
Jadi pintu Ka'bah sangka emas iku ora era Fahad, ora era Abdul Aziz, zaman Abdul Muthalib wis pintune kok emas. Mergo menemukan dua ghazala ini min dzabin terus pilar kusen-kusene kok materi asyaf mau. Tapi intinya iku lomo ya, iku intine Abdul Muthalib iku lomo. Terus saiki gut kuwate. Kira-kira lho cara untuk dunia rapi. Jadi nanti sejarah gitu kan kita kan kayak Nyun Sewu kadang terbodohi ya seakan-akan pintu Ka'bah dari emas itu Nyun Sewu kebaikan raja-raja sekarang ya orang perasaannya orang kan iya yuk baru kayak ngerti alhamdulillah ya padahal wadur fil bab terus fakana mongko ana sapa Abdul Muthalib awwalu fakana awwala dzhabin khulliyat hul Ka'bah fakana mongko ana apa dzahabu Abdul Muthalib awalu dzhabin kawitan emas khulliyat kang den hiasi hu kelawan dhahab apa al Ka'bah. Jadi jelas ya. Jadi pertama ono hiasan emas teng pundi? Ka'bah iku mergo jasane Abdul Muthalib. Fi ma yasumun. Sumain Abdul Muthalib aqama siqayata Zamzam laqad. Jadi kamane jasane Abdul Muthalib sempurna. Zamzam barokah dek ning keduk ilang. Pintu Ka'bah mewah ya jasane dek untuk aset. Jadi kamane ngeduk Zamzam untuk loro lah dek. Untuk siji siqaya loro emas terus dibalekno kabeh ning di kita bangga bi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam encen mbah-mbahe wis wong luar ya ora oleh Nabi lahir kaum medhit ora oleh intine wis bener ini sudah benar muni Al-Fatihah ya karena umat iya aman gak normat. Terus niki napa? Kula niku sampai lupa jumlahnya. Mbah Mun nyebut Abdul Muthalib niku saking mahabbahe beliau. Tiap pidato sering cerita sinten Abdul. Karena Nabi itu mboten nate di rumah Sayyid Abdullah. Lane Nabi itu sering ngendikan ana nabiyyun la kadzib ana ibnu Abdul Muthalib. Padahal hakikatnya Nabi mboten bin Abdul Muthalib Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Tapi karena yang rumat itu Abdul Muthalib, Nabi sering dipakai istilah ana nabiyyun la kadzib, ana ibnu Abdul Muthalib. Terus ditiru beberapa ulama. Wala Muhammadun wa ibnu Malik. Fa inna Muhammad bin Abdullah lagi bin Malik. Jadi fa Malik jaddu. Terus kados nyuwun sewu sing terkenal Sayyid Umar Hafid. Hafid kan Umar bin Muhammad bin Salim lagi bin Hafid. Jadi wong iku wong seraro nyongkone kan Sayyid Umar bin Hafid. Jadi banyak istilahnya. Bikin adik bapak ra jelas ya langkai wae anut sebenarnya. Tapi nek jelas kabeh udah ada gitu. Sowen. Bapak enggak jelas, mbek enggak ngangkat. Enggak ngangkat. Wis bani Adam. Tapi apapun itu kita tambah bangga be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatuhul muntaka. Artinya Nabi ini figur yang dididik orang-orang seperti itu. Orang-orang yang menanggalkan semua kepentingannya demi untuk Ka'bah. Jadi kita sobayang koyo Allah baiknya Nabi karena dididik orang-orang yang seperti itu. Ane cara berjanji be wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatul muntaka. Gimana nak mojo tiba berjanji faunasa pun taksibul aula biqulahu qallatadha nujumahal terus abada iktu sudati wa fakhari antabi yatimatul asma. Jadi khuliyatu Ibrahim hakadha. Jadi ya emas dan bagus. Khuliyatu Bani Kinanah ya hakadha. Sampai Bani Hashim sampai Bani Abdul Muttalib. Ane wong udurra. Jadi kena apa Nabi itu spesial. Ya karena mbah-mbahnya seperti itu, didikannya seperti itu. Nah, misalnya Nabi itu sembahyang untuk emas baik dewi. Ya ribet kan. Nah, ya ben kita tambah mahabbah. Jadi mahabbah baik Nabi sing lurus no. Kayak ulang nih lurus nih maksudnya itu roh. Ya karena Nabi itu dididik Abdul Muthalib, beliau nak istilahkan dirinya tuh ana nabiyyun la kadzib, ana ibnu Abdul Muthalib. Abdul Muthalib ya tadi yang sampean cerita. Jadi pelane kelebihan Sirah Ibnu Ishaq dan itu sering dipelajari Mbah Mun. Jadi mun ngecek hampir semua yai kalau cerita tentang Sirah apa Nabawiyah itu hampir bisa dipastikan mu'dhamuha niku saking
Menurut dengan ini, Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa antal hanan al-manan samawati wal ardi. Allah risana nahnu wa zurriyatuna man ahabbana rasulullah Muhammad dan rasulullah sallallahu alaihi wasallam kitab wa sabina qabla al-asr. Wa ma ja'alna mutawakkilina fi mutaqabbilina bi tabani. Faj'al ummatan minhum ulaika al-mas'ulina wa taslimatan ila khidmatan mubarakah. Bukan ini istikmaiyan fi ilmi ayat. Allahumma fadla fi istiqwar ala fi ilmi ayat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Rahmanir Rahim. Oke, baiklah teman-teman, jadi itulah reaction ngaji kita bersama dengan Kiai Haji Bahauddin Nur Salim atau Gus Baha, yang mana Gus Baha kali ini ngocrok santrinya sendiri di LP3IA Narukan Keragan Rembang. Ini adalah ngaji Sirah Nabawiyah dari Gus Baha nih teman-teman. Gus Baha ngaji Sirah Nabawiyah di Pondok Pesantren LP3IA Narukan Rembang, Pondok Dalem Gus Baha. Beberapa catatan yang bisa kita dapatkan diantaranya yang pertama adalah bahwasanya Abdul Muthalib bersama dengan Haris bin Abdul Muthalib melakukan penggalian sumur Zam-Zam yang terkubur tanah. Saat menemukannya mengucapkan takbir, padahal kondisi saat itu belum ada Islam. Itu menunjukkan yang mana takbir itu adalah warisan dari Nabi Ibrahim. Lalu terjadi sengketa karena ketika Abdul Muthalib menemukan sumur itu, banyak orang Quraisy yang ikut mengklaim bahwa sumur itu juga miliknya. Sehingga solusi untuknya adalah menemui salah satu orang pintar di luar Mekah. Salah satu keramatnya Abdul Muthalib adalah munculnya air dari bekas tapak kuda yang ditunggangi oleh Abdul Muthalib saat perjalanan di gurun. Dan saat itu semua Bani Abdul Manaf kehausan karena kehabisan bekal air yang dibawa. Ia memperlihatkan bahwa Nur Muhammad itu ada di Abdul Muthalib. Sehingga mulai saat itu Abdul Muthalib menjadi pemimpin bagi Bani Kinanah, dan sumur Zam-Zam itu diserahkan kepada Abdul Muthalib. Dalam menemukan sumur Zam-Zam, Abdul Muthalib diberi petunjuk melalui mimpi dan diberi petunjuk melalui alam, burung gagak yang mematuk rumah semut. Betapa dekatnya Abdul Muthalib dengan Allah adalah alam tunduk kepadanya dengan menunjukkan letak sumur Zam-Zam. Bahwa melakukan kebaikan di tengah keburukan itu sudah ada sejak dulu. Setiap kebaikan yang berada di tengah-tengah keburukan itu menunjukkan kuasa Allah bisa mengangkat waliullah di tengah-tengah masyarakat yang fasik. Ketika Zam-Zam digali, ditemukan sebuah arca berbentuk kijang kecil dari emas. Namun itu diperebutkan oleh semua orang sehingga dilakukan kecocokan semacam arisan. Nama yang muncul akan menjadi pemiliknya. Bertamu itu sunnah, tetapi mengganggu orang lain itu tidak boleh. Itulah kenapa Gus Baha jarang mau menerima tamu dan juga jarang bertamu. Menerima tamu itu baik, tetapi merepotkan santri dalam itu juga kurang baik. Nabi Daud, Nabi Sulaiman itu kekeramatannya direspon oleh alam. Begitu juga hingga kenabian Rasulullah juga ditandai oleh respon alam, yaitu pohon yang menaungi, matahari yang tidak begitu panas, juga awan yang memayungi Rasulullah SAW. Intinya kehadiran waliullah itu pasti direspon oleh alam. Kenabian Rasulullah itu sudah ditebak oleh Siti Khadijah. Itulah merupakan bukti kecerdasan istri Rasulullah. Bahkan ketika ada wahyu melalui malaikat Jibril yang bisa membuktikan bahwa itu benar-benar malaikat Allah adalah Khadijah, karena mengetesnya dengan aurat. Yang mana pada saat itu Rasulullah sendiri tidak tahu kalau itu adalah malaikat Jibril. Nabi itu tidak boleh berpikir, maka dari itu Nabi itu ummi, tidak memperhitungkan apa yang dilakukannya, berlaku sesuai titahnya saja, bahkan tidak tahu kalau dia adalah calon Nabi. Nabi Muhammad juga tidak bisa berbicara dengan alam. Nabi Muhammad juga bisa berbicara dengan alam, bisa berbicara dengan hewan. Bahkan gunung juga bisa bicara pada Nabi, bahwa alam itu juga meminta pertolongan perlindungan pada Nabi. Alam malakut itu bisa membuka diri jika sudah tepat waktunya, seperti halnya tubuh ketika agak sumuk atau gerah ketika akan turun hujan. Itu adalah pertanda. Itu adalah respon alamiah atau naluri insting. Begitu juga ketika memang sudah saatnya untuk alim, maka alam keilmuan juga akan meresponnya dengan terbuka pada kita.
tentang hukum-hukum Islam, jikapun diteliti dengan logika sederhana, bisa membuktikan bahwa hukum itu ada maksud kebenaran lil maslahatil umat, termasuk dalam hukum iddah yang berbeda-beda tergantung kondisi. Itulah kenapa Gus Bah sangat mengagumi Al-Quran dan hukum-hukumnya. Pedang-pedang dan arca emas yang hasil dari undian itu akhirnya digunakan untuk membuat pintu Ka'bah. Jadi pintu Ka'bah dengan materi emas itu sudah ada sejak dulu, bahkan sejak raja-raja Arab saat itu. Itulah kehebatan, kemurahan, dan kedermawanan Abdul Muthalib. Dan yang terakhir yaitu Mbah Maimun Zubair itu sangat senang dengan Abdul Muthalib, sehingga sudah tidak terhitung kecintaan Mbah Maimun Zubair dengan menyebut namanya. Juga termasuk kecintaan Mbah Maimun Zubair pada Siti Khadijah, yang mana sangat suka syair sholawat sa'duna fi dunya. Abdul Muthalib sangat mencintai Ka'bah. Segala sesuatu yang dimilikinya semua dihibahkan untuk menjaga Ka'bah. Itulah kemuliaan Abdul Muthalib sampai Rasulullah menyebut bahwa beliau adalah anak Abdul Muthalib. Kemuliaan Rasulullah itu sudah terbukti sejak kemuliaan para leluhurnya. Nah, itulah teman-teman, mungkin itu saja yang bisa kita catatkan pada ngaji kita kali ini. Semoga menjadi ilmu yang manfaat dunia akhirat untuk kita semua, menjadi amal ibadah Gus Bah yang berkah dan berkahi untuk kita semua. Kita doakan bareng-bareng semoga Gus Bah senantiasa sehat, panjang umur, dan diberkahi kekuatan, kesempatan untuk terus-menerus memberikan keilmuannya kepada kita semua. Dan semoga kita semua senantiasa bisa istiqomah ngaji bersama dengan Gus Bah dan para ulama-ulama Nahdlatul Ulama lainnya. Itu saja teman-teman, terima kasih. Mohon maaf banyak kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.